enak enteng ya lho. Oh enak elangane guys. Terus dhuwure. Tak mati enak angin. Oh. Ya. Nyambit ya. Kene lho. Aja rono rene lho. Kene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Channel Wayang Kediri. Kali ini mau ngobrolin tentang layangan Bapak Nagrem. Karo apa iki? Layangan liwak. Masa Kak Sriti? Hah? Kak Sriti iki. Kak bentuk Sriti. Burung Sriti. Di nganu dhewe to ya? Iku nang kenakno. Ya gak iso nah ya ini. Lho. Terus sak lar. Oke guys, persiapan guys. Penerbangan kapangan apa iki Sriti ya. Bentuk burung Sriti. Gaenane bocil Zainul. Saka Jiting. Layangane saka Jiting tuh iki. Gak iso ya ngene iki. Nah, adalah ketot ae lah. Dang. Kok enak enteng ya lho. Terus. Oke. Oh, enak layangane, guys. Terus dhuwurne. Sak pati enak angin, oh. Narik, Kak. Narik, Kak. Iya, oh enak ya. Nang diudal nih. Layangane ter. Ya, Pak. Gawenane anak iki. Boleh didol ora. Kan gawe video ya. Kan gawe video. Nah, diudal nih. Terus. Terus nul. Tidure nih. Saka Jiting lek gawe mbuh ya iso. Mboten. Melur. Sampeyan piro to, Pak? Setunggal lagi, Pak, kasihan. Oke guys, layangannya buatannya bocil Zainul sudah terbang. Bentar lagi persiapan babon anggrem ini. Kayak apa? Kayak burung ya, tuh. Burung walet atau Sriti ini ya. Ada bentuk. Ya. Iya. Nek nggih dhewe. Ayo rono ae. Oke, persiapan penerbangan kedua guys, babon anggrem ini. Yo. Anak motor iki boleh ngira, Bang. Lho dhuwur iki. Ah. Ini dia. Sak pati enak. Itu gunanku. Kok bareng ngono, ini sak pati ngono.
Kirain mukat-mukat iki. Apa nih? Mbah. Ini ya itu turunanku. Ah, ini kak. Kuat ini. Turunanku itu nangkring. Nih, Ah, ini kak kuat. Kak. sama ada orang. Aduh, anginnya. Tak isan. Anginan tak isan. Anginnya kak nutut ya. Iku nih sing gare aku. Anginnya tidak ada. Ini kok beli ya. Ini kayu ya. Kamu ini piro iki? 45. Oh, enggak lima. Ayang lecok. Kak, soalnya nih. Wis karek mangkune. Tak gambar nih. Boten. Anginnya sudah habis kan? Anginnya sudah habis dan ini bakal anginnya sementara diturunkan, dilanjutkan besok-besok lagi dan dia yang punya saya ya betul. Jas persiapan. Terus nih. Terus. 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 Terus, terus. Hop, hop. Hop, hop. Yo. Oke, layangannya sudah terbang guys. Duet iki karo layangane Sriti. Hah? Layangane duet iki Sritine gak sawangane. Duet. Duel. Narik kak, narik. Ayo. Nyambit iku. Ngambek aku. Ini sampean. Tapi aku tinggal di Sergam. Kayaknya lagi ya. Hah? Kene lho. Aja rono rene lho. Rene. Sambitan itu. Nah. Kayak isowangan kena gak iki ngene sampean. Masa gak? Penak ngene to. Ndek kene lho malah gak lah dadekne siji kene. Tapi cekeli wis gak usah ditalekne iki. Ya dicekeli ya wis. Iya, lah ya. Marai mendung aja, Pak. Silir-silir anginnya malahan. Arepe magrib ya piye? Heh? Heh? Mosok engko sik. Wis kadung penak oh. Babon angkreme ya penak. Layangan gapangan apa iki? Manuk Sriti. Penak ya. Heh. Karyane iki lho bocil iki lho. Bocil sapa iki? Bocil Zainul. Halo. Seneng ora? Heh? Biasane gawe angel mumbul oh. Halo. Gimana kok penak. Kayak lagi lah. Langitnya mendung tipis-tipis. Oke. Layangannya duet. Hah?
Abot no. Hmm. Kumpul kabeh. Apa iki? Sijine lho ana sijine. Heeh. Piye perasaane? Hah? Seneng gak? Iya. Eh? Ya gak sidokne wis arepe magrib ya. Heh? Tapi sijine ndak. Iya wis. Oke, cukup sekian dulu ya guys. Karena waktu sudah mepet mau maghrib. Bertemu lagi di video selanjutnya. Oke, jangan lupa komen, like, share, dan subscribe ya guys. Oke. Ya.